Pitung. Pitung apa? 70. Aja nguyu rae. Kowe dono ndek omah iki, dono ndek embong. Medang matamu. Kowe gak kei mangan Solo. Kei mangan. Lah iya. Dijamu ora gelem mangan terus apa? Kowe ditinggal wong lanang lambemu ojo dijri, saya lambemu susu gabah. Ono rabi susu gabah. Wong lanang nule ngono ku mecine medheke dicawisi. Ono apa? Yo ngopi. Yo kano teh yo batu-batu putih, gede-gedene kopi. Ojo mek ngrasani wong lanang kok rasane ono aku tetep bojomu. Bengi yo mau keri. Wong kono ora diundang ketulung dina setek kuyo kumat. Kapan? Kapan yo penting no? Alah ora kelo yang terus setek. Yo ya Riko. Aduh, Riko ngene ayo. Wis ripawan jamu dong rapi-rapi kok. Ayo, bengi ramen kok kelendur. Iku sing bocil lho ya kon. Lah kok iso? Lah ya wong lanang jamu mari ki nek ndok 15 wae jamune masak tunggu ya celonoan. Kak, aku ini. Pagermu kok rapet wedhuse ora iso mlebu nang. Aku kepiki Si, tarahani. Aku apa guyu nang nggo apa? Riko kelendur kok elek-elek kelendur. itu elek. Yo kang ini. Ya menaya, ayo ya, ya aduh, ada apa? Kate melawan apa itu, Meng? Prei, bro. Yo. Aku aja sampe kebaca lagi kon iku. Lah kok iso? Allah. Prei ora nang idul. Menjual ae. Kon yen ora tak labine ya dadi kembangane desa. Lah kok iso? Apa sih doyan ambek kon? Bayo aku biar mesti kawangan jelas kami tuwa. Ayo. Ayo kabeh kok sapa doyan campurmu. Tadi mau disiwan kami kowe mundur. Aduh. Bongkotane pring raimu, bongkotane pring. Lah kok iso? Lah. Lah wong aku biar kembangane wong kene. Yo kembangane apik. Gua lu rewak ngono kembangane apik. Lah apa wedok boros? Lah kon tak rabi kira-kira 10 tahun tak belanjani apa-apa. Loh, lah blonjo piro iku gandane piro? Jajare kon sedina kate njaluk blonjo piro kon. Yo iya belanjane mau mata kami yo beras, yo jangan, yo iwak, yo uya, yo ngogo, yo terasi. Kok tabungan wong lanang. Yo iya lah kok iso ana yo belanjani. Kere men mbokmu wis bapakmu gak kaya apa. Lo ya ora rabi wong ra yo sakit ngono kon. Apa-apa sapu-sapu lek redo. Kon njaluk blonjo aku sedina kate kok target piro aku. Yo 1 sedina. Weh, yo lek kon premu ayu ngono. Terus Lah kon kate nuntut masalah blonjo. Waktu aku dadi manten ambek awakmu ditarap karo Yai Pengulu, yo terus aku pengen kok jublek. tak kok iso jublek. Pak Wali, Yo, manten lanang, yo, manten wedok, terus Pak Mudin, yo, saksi, tak terus. Pak Mul, Yo. sampe dirabike kali sinten? Wong Munayah. Sampun mung ngerti wong lanang syaratipun wong rabi. Derek. Nomor 1 wong lanang wajib Bunaya. belanjani. Iki kaya apa? Aku ya meneng ae gak jawab. Terus Nomor 2. Wong lanang wajib ngomahi. terus Aku gak jawab, aku meneng ae. terus ayo. Nomor 3. Wong lanang wajib ngeloni. Yo, Aku jawab nggih. dikeloni tok. Lah marine ora kira gak golek kelon. Gak dibelanjani. Kirim belanjani. Lho, ya. Kalau ini 35 tahun, untung kon gak tak tarik pajak. Ditarik aja apa? Kalau tak tarik sewa di omah sedina 5.000 busimu kok bayar. Ya apa? Lagi kok ngomong, lagi ngono ya, ngono. Iki kok tak tarik ayo. Kon kate narik piro, Mbak? Riko ra ya aku sakmono suwene kacane kok. Sewengi tak tarik 10.000. Pirang juta bisa dibayar pakai. Sewengi Yo, 10.000. yo. Lalu larang men gak kon elek ae. Loh, kok aku renyah. Aduh apa? Kon wis duwe anak ngono aja gampang kekiran. Terus
Ayo sing gawe kena kanggo contoh. Wong wedok ora gedhe karo wong lanang, nek wong lanang iku mangko bener. Wong wedok ora mesti karo wong lanang, nek wong lanang iku mangko jujur. Ngono lho Min, Pak Min. Ya ini diri jujur. Min. Ambek jenenge bojone ora ero lho kok bojone kan. Ngono Min. Tak kandhani iki yo. Jujur aku gak jujur perkara apa. Ngene lho. Wong rumah tangga wong wedok di omah beras kaya ente. Wong lanang kudu gene dhuwit. Iki jangan itu beras. Gula kaya ente, ya iki jangan duwe gula. Ya kopi ente iki jangan duwe kopi. Ngono lho. Baru manjlok. Iya kok enak men sembarang kok blukne wong lanang. Lah terus ya apa? Lanang blojo ya nang ya bapakku. Wong kon rene melok aku mrene iki. Mbokmu mek bapakku gak gawani apa-apa. Gawani pring nang digesek nang dia. Aduh, mrene kaya apa-apa. Rene ambek mbokmu bapakmu digawani sawah sak kedok ora kena dimulai. Terus Sawah-sawah tajah. Udan ukure ya jemek. Ora udan 3 dina belajar sukete jomblo. Buku tisu sore cokul. Buku sore isu cokul pengenane tak semeri rodak yo tetep gak iso mate. Tandur apa-apa ora iso urip. ayo aja ngono. Anak wedok anak wis iki, Pak. Riko iku aja ngluyu lae. Wong wedok adang ndek omah ora ngedangno wong ndek embong ngedangno riko. Rek wayahe mangan-mangan, wayahe ngombe wedang. Mari ngono wayahe nang omahe kanca ya nyangu sapa nglarang. Masih aku metu teko jabane omah iki ora kadarake dolen gak. Iya wis golek pitung bek menawa pun kebutuhan apa-apa. Anak-anak wis gede, anak wis wayahe krasbi. Tambah guri tambah gede biayae. Aku iki gak nunur. Ya kuwi lek ra nguyur. Aku ya malah seneng duwe wong lanang ora ora rene, ora keluyuran. Sebabe ajine wong wedok kuwi ya teko wong lanang, ajine wong lanang ya teko wong wedok lho, Pak. Duh. Duh, suara kok kaya kucing. Nah, kula sampean sampe literasi lho, Bu, pendino. Ki asin, harapku senang rumah beko boleh puluh-puluhan. Arek-arek niru bapakne raine ya rada mencorong. Ya niru aku. Niru kono burak. Lah apa niru aku guru wong aku aja. Bapakne kene anake kaya ngene. Niru kono gak dadi menungso. Perang itu batang ono prair kok nyambi ngono ya. Kono jok keluyuran nah. Wayahe mulih-mulih. Kono arek sing perawan, ojo sampe keluyuran centang kono. Kaya kali-kali ya. Lek mari magrib padha kate ruyu lho kok tak banting kon remek kon. Wong lek mari magrib tak kon mulih. Kon wis kadung kenal arek kula ngono bae kon. Ana sapa kon? Lek kon kenal arek kula kon gak oleh. Babe kon arek cilik. Gak oleh nak kon jeker-jeker arek. Jeker presa aku kabar jeker-jeker iki. Wong arek jeker-jeker. Terus mangan-mangan demi. Lek gak anu kok lek gak ono apa mangan kancane anak. Lah makane sapi ndek buri. Ya, makan ono sapi. Sapi ini mau mikir digawe kok makan ono. Mari mata Lah iya yo. Wis ah. Kiai lanang keligo. Wong tuwa yo ngene iki mlaku mripate rada blereng. Lah iya. Lah tak Ojo sampe aku lungguh. Ah, serono. Lah donya napa? Kula iki boten donya kula iki namung sitok iki tok. Rasa donya kula panen karo dhewe. Riko orang jago. Nang bariko manggon di omah. Panan itu jelas apa? Kula iki panen aku tanah sak cek kula boten duwe kok percaya. Riko
Apa kira-kira iki barange wong sing njogo anakmu? Pak, niku aja nyangka ngono ya lek ora. Lah ya mangkat durung ana barang sing tuku sing kaya kene. Sadurunge awake dhewe kedayoan. Ning nyatane sakwise ana dayo sing mlebu nggawa playu anake, kok ana barang sing ketinggalan sing kaya kene. Riko iku wong wis tuwa. Masa iku karo. Lek wong desa ora sing gawa kulo ndi sih, Pak? Oh, anu mbokmu. Mesisan gawe. Terus Awakmu di omah. ya Siji aku tak golek isi genduk. Ping pindho aku tak munggah nang Kadipaten Tuban. maksude Siji aku njaluk jejeke ngadil. Ping pindho aku tak nduduhno masalah barang iki. Monggo barang sing kaya ngene iki ra wong karang pradesan sing jelas kan gak ono. ora beli duwe, Pak. Lek ngono aku tak budal. Hati-hati. Omah tunggu. Yo. Tunggu anakmu temu ya. Yo Pak.